anu karena kesuwen nunggu ning tempat kian tepate janjian awit mau sampai tekan ning jam semene sampean kutoli beli dua perasaan temen Kang Mas kinanti meninggalkan panggonan sing ada ning Rejaya ngalon-ngalon tiwatun benelalongan waplonco sareng juragan aras bianto semangat tapi tekang setengah yang dalan tepat ning kene tak pikir maning sing arane wong lanang ku mengkene narin duweni janji ora bisa tepat ning waktuning padahal ning waktu-waktu kian pengen pisan mekandan kinanti kelawan sampeyan Kang Mas cik pasti ketitik wong ala ketara wong benar pasti keteng cuma dia priwen kaya-kayane wis jadi kelakuan yang wong lanang baka wis mengkenen apa maning belum bisa tepat tong boro maning bakal ngluwii bakal sedurunge waktune wis ana bling ngluwii bae gah para untung duh Kang Mas tong juragan reskian minangkane si ketembang isar kuaplonco ngajalan salah bangus mangka majagat panas ngentak-ngentak mangkenen singarane semangat ninggalakan panggonan pengen pisan leburakan rasa kangen rasa rindu tapi setekae ning tempat janjian ilang kabeh semangat teh karena sampean beli tepat kelawan janji nih Kentut kang hormati keluarga besar misalnya Minang waplonco sampun samani tolika apa sing dikerjani ning sampeyanku prangsaning dinakianku sampeyan bisa ning ngupahi janji kelawan kinanti karena ning waktu kian sampeyan luang karena sampean duweni kesempatan ning waktu kian karena ning biasanya kan selalu sibuk Bang Santoso minangkane sikit tembang sermas jiwa mami kolbi mimi kolbi Bang Santoso ngedi apa maning kulaku weru sampean lagi nuntut ilmu lagi nimba pangabisa ananing losaran mung cuman kini gange tepat temen kosima panas-panas kegamparan sing umah marani mene tekang setengah toang janjian yang tempat kian sampai waya mene rasa-rasane kulit isun kebakar kenang panas kaberan ya kaberannya ku tempatin yang sepi-sepi nih iya inganan semene rame lamun jening tempat-tempat rame toliake wong dagangan kan enak kok raya nonggonane salin sampean makono
Ari wis mangkenen ku kerasa pisan ning blenake ki bakal wong dijangjeni ble tepat ning waktune. Ananging dekat semono karena kangen lan rindu sing wis ora kebendung pengen pisan nyurahaken ning dinakien apa maning ning dinakien tepat ning jaba maning kana lagi rame lagi anak acara pesta rakyat. Acara pesta rakyat kosi rame kosi guyu bong eretane. Iya nang kaah daripada jenuh nonggoni sing dade kekasih hati kinanti durung teka masih mending ning kene bari nonggoni bari aja pegel bari bature wong eretan kabeh sing lagi duweni hajat ning dinakien sing lagi duwe pesta ning dinakien. Kabeh bae kanggo lanang wadone kanggo wong tua dewek sing paling eman sayang kanggo papa mamae Kolbi. Bos Intan Sanjaya Bu. Iya weruh. Kanggo papa mamae Kolbi sing duwe Intan Sanjaya wong tua dewek sing paling eman sayang. Sesel bingkis maninge kanggo sing lagi nyakseni live streaming sing Dewi Ramandala official kabeh bae kanggo nok cacane keding nok caca sing wis pesen ngaplang-ngaplang ayeuna masih khusus maninge kanggo sedulur dewek sing paling setia kanggo Mimi Hajah Carini, kanggo Mama Haji Udi, kanggo Nokcin Sene Keding. Sesel kanggo kang lebih gaule keding karo Mimi lebih gaule masih KBB. Enang dicendak lagune sesel kanggo wong eretan sing duwe hajat ning dinakien. Kok dikit jenang apa nah mumpung turung brand sumur sangat sing payu-payu toli Kang Mas Wananta kaki mendibai sia apa bener-bener wis iya asalnya kula nih pikiran karo demenane kula baik jadi ku beli deleng mana meneman hari wong lanang model mengkon ku enak wis diputusaken bae duh masih akeh medher ga wong lanang sing ya beli iya wong lanang tampane wong lanang maning medher ka ladini temen sing angel-angel sing kabuka sing mau sing wingi mas kulaku sing wingi malamah bari enak kandane ndodok ning sesore pring supaya angining semliwit katon besek lebate Kang Waryo katon bae sebelum yo
sanjaya sang memekul bimbingan kenewong sing paling eman kang waryo minang kasing dua pendawa lima debek sareng mas jiwa ajal digabeng lamun jaluk umar amara uap loncok serem juragan aras kianto iki minang kene panitia sing mau kinanti Sing mau kula Mas. Seneng ana wong lagi sedih. Pangapurane kakang iki nanti. Kula Mas sering pisan mangapura sampean ku Mas. Tapi sampean besokan ngerti ning perasaane kula. Kebiasaan sampean ingkar karo janji, meleset ning janjine. Mametina kasih ditembangi sareng mame putri kang talim kang carone gede. Bakar rupane sampean embong nepati janji sing mau ngomong Mas. Duduk kaya konon kinanti. Ia baru dewek kelawan kinanti. Ari kakang wananta kakang masih dewek kan. Masih perjaka. Tentune masih ake pegawaian sing durung diselesaikan kelawan kakang wananta kinanti. Konon. Santos gede waplonco eman dan sayang Bisa bae sing arane alesanku ya Mas. Apa sih kinanti? Alasan sing pegawaian, alasan sing pelajaran, alasan sing ini sing itu Mas. Bakal kandhane pegawaian luwih akeh kula wong wadon ning panggonan. Ayo Mas. Kadang ilok ngomong kaya konon, tapi temene angger kelawan kakang wananta. sing duwe intan sang jaya minang kene kang maming dewek serang juragan aras kianto ajalok lah. Sampean Mas sering pisan ka sing arane gedolan perasaane kulaku. Apakah kakang wananta ka artine nyakiti kelawan perasaan kinanti? Ora secara langsung sampean nyakiti perasaane kinanti Mas. Wananta ka ora bermain wanita, apa maning wanoja ning segurining kinanti. Kakang seestune temen kelawan kinanti. Lang kawong sing paling ayu, lang kawong sing paling bagja, iwal kejabat ning kakang kelawan awak Sareng bos saking sing raja dewek mama Yatina mama Putri. Kang Mas, isun. lamun estu sampean sayang, lamun estu sampean demen, lamunan kinanti duweni penjalukan sampean nuruti beli. Ya wajar bakal wong lanang kelawan wong wadon. Wong wadon duweni penjalukan. Apa sing pengen dijaluki kelawan kinanti?
tinggal ngomong kelawan kakang Wanantaka do ayo. Kang Mas. Nun. Kang Waryo minangka sing duwe Pandawa 5 dewek sareng Bang Santoso gede. Jare wong pobade wong ngomong mapaka wong lagi demenan ku janjalu ke lintang karo bulan ya Mas. Iya ake wong sing ngomong kaya konon kina. Tapi kinanti mah mong lintang karo bulan Mas. Pengen mangan sing enak. Beli Pengen jalan-jalan karo kakang Wanantaka. ora Harikun. kulaku Mas. Iya. Sering ketemu karo sampean, deleng sampean belajar, mesantren, ngaji. Kulaku pengen Mas. Mimitina minangka sing ditembangi sareng Mamae Putri masing bahagia. Ayo ga Mas belajar ngaji ning kinanti. Dadi kinanti ni estu tenemenan pengen mendalami apa arti syariat ajaran agama Islam. Pengen banget Kang Mas. Do ayo kinanti. Kula Senajan kakang saat saiki mondok pesantren nyadap ilmu pangabruh kelawan rama guru buana kerti. Kakang dewek do ayo ngerasa rumah sadurung mampu. Moetina sareng Mamae Putri ngaturaken matur kesuwun sareng bos kang saking raja singa Kang Waryo sing duwe Pandawa 5 Kang Maminge. Rasa kakang durung mampu arat ini upaya pengajaran kelawan awakmu mungguning kakang masih duweni pepakem menurut syariat ajaran agama Islam ilmu fikih kakang sing diajarakan kelawan ajengan rama guru ke buana kerti bahwasane kakangku masih duwe rama guru masih duwe ajengan sing patut luwih pengertian dan uga pengajaran tenimbang kakang kaya dining no ayo. Kang Mas. Jadi maksudnya sampean lamun kula pengen melu ngaji kaya sampean duduning sampean konon. Iya do ayo. Jadi langsung menglosarang terus ketemu kelawan Rama Guru Buana Kerti. Saestu de ucapan pangandikaning kaya dining kinanti apakah bener pengen mendalami syariat ajaran agama Islam langkah paksaan ning sajroning ati. Kang Mas. Iya. Wali-wali kula terus terang karo sampean ki. Kula ki pengen dipelajari ning sampean. Bakasan kula mengrama guru mah wis ora usah kawinan bae yo Mas. Kawinan. Tuli ngajaraken apa doa? Ya bakasan wis loro-loruan ning jero kamar kan sampeannya bisa ngajari kula. Iya. Arikun masih jin maning doa yuk. Kang Mas. No ayo. Waktu kian kula lagi seneng lan bunga kelawan ding waktu nekang tepat ketemu kelawan sampean mung cuman iku nonggon ije basane njaluke apa kana mau Kang ugal-ugalan ketepatan aratine kakang Wanantaka ketemu kelawan kinantining sajroning ati do ayo. Kang Mas. Iya. Bari disaksini wong eretan kabeh karena mumpung ning dina kiyen jarepan kaulan jaluke ugal-ugalan. Mangga dituruti. Salam kanggo Nok Caca spesial bengkes kasih salam sayang sing paling eman kanggo wong tua dewek Bos Intan Sanjaya kanggo Mama Kolbine Kending encang dari mana Tadi spesial kanggo warga masyarakat Eretan Wetan semoga sawise natran perekonomian swasembada pangan laut pada meningkat do ayo. Amin ya rabbal Bidak-bidak pada alamin. unggul Amin. ning perikanane do ayo. Amin. Ayo dihormati do Enak. ayo. Sing deu galo-galane sing de kaule mangga ditaja. Kanggo Mamang Kolbi Bos Intan Sanjaya Kake
monderan aja nganti awan bengi keluyuran balik esuk cangkeme mampu inuman sing bener alesane diajak batur melekan sing duwe intan Sanggo sanjaya sindelaku depai dalan mimine damar wong parea pegat mimine desa damar wong parea sampenan mimine entok damar wong talaki bos parea KS mimine ngaraja damar wong parea kulan mimine rima damar wong parea mengkatan mimine uwis damar wong parea kudune bapak mimine sama damar wong parea mimine damar wong parea bapak mimine sama damar wong parea paling eman mimine damar wong parea mimine aduh damar wong bapak parea yang gawe mimine damar wong iksa ding padang mama desi Dede Zabika mama Kakak Dede desi wong Zabika parea Dede mama Zabika desi sayang wong parea masih mama ada desi Dede wong Zabika parea mama Dede desi wong Zabika parea Dede Zabika mama desi emang wong parea Dede Zabika Dede Zabika Dede Zabika Kakak Dede Zabika Dede Zabika mama desi lah mama desi kang mas redit mutiara sedia sing duwe bulak Kanggo pare Mimi Damar sing duwe Mimi naju Damar kopi sayang para ati pengen isi bunuh diri ribet keturunan kang ditinggalkan ayane damar wong parea ayane damar wong Sri parea Piana Jaya Sing ayane Sri damar Piana wong Jaya parea Sing Sri Piana ayane Jaya damar wong orang tangan ayane damar yang wong parea menderita ayane damar wong parea dalam sampean selalu mama ugal desi wong parea ugalan sing Sri mama Piana desi wong parea coba kan mama desi maringi nume mama desi wong parea lan uga selingkuh ingatan ning ayane putri eyange putri Arjuna eyange Kian putri Wisnu eyange putri eyange putri pegat Eyange desa putri. putra subur Eyange sampenan entok Eyange talake putra Kanggo subur eyange putra putri. subur kanggo Kulan eyange putri eyange putri wis Eyange kudune putri. sing putra subur saya eyange putri balen maning angger-angger kaya sing dingin tetapane gawe nyiksa ding pati sing